Ayo, metawa metawa tu lombong ya. Macan jeruk. Oh, no, 6 meter itu. Li nyelorong li, oh yet yet yet. Nyerot tombak eh. Apa mesin ini santuy macet dah. Kotor bawene. Awe ini kotor. Thank you.
Ana ora cita jare. Haji Hamid bulldozer. Nyerot tembak ya. Banyu mundur. Loh, kandas. Aduh. Oh, ngetan anak jatim. Ngata watu iku. Watu mayit dari iku, sing ngobian iku. Ono nang anu di banyu cetek nemen niku ketok ngluwer ngarani watu kloso wong-wong. Ndak ketok cuma ngluwer ngono cetek. Iya nang sing kelem iku. Cahaya pagi. Cahaya pagi.